Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Sewaka
bilanganira sang nar pati lampah hira alon bilangan nira sang gina ora bak badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana negara Ngastina ananipun eyang ora gage-gage ngucap amarga sesek dadaku. Apa to sababe kang kaya mangkono? Krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki. Ngger. Mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur lan makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka
Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Nanging nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang. Nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen, babar pisan ora ana sing cumentel. Ger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo rasa katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora duweni rasa welas asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi mbuh cepet mbuh ora mesti bakale ngunduh wohing karma pala. Kula Duryudana nek tak glejah yen tak teliti sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang boga tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa ingkang nerak pacak nrajang perbatang dikandhani malah banggel. Mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh lan brama curah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga sakehing ruhara. Mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener. Sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon. Nggih. Ngaturaken panuwun dhumateng Kanjeng Eyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana dados sumbering kerusakan negara Ngastina, nyuwun sewu. Kula boten condong Duryudana boten rumajang. Menawi Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh wis dielekke karo sing gawe urip lewat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bebener, nyuwun sewu. Sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik menika boten ngemungaken dhateng Praja Ngastina, nanging kathah negara sanes ingkang ugi ketaman paceklik malah kepara kula nampi wangsit saking dewa negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged boyong pamong tumuwuh Kyai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya. Pramila Kanjeng Eyang slendro ingkang raos slendro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi, gandeng wangsit sampun dipun tampi kalian Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget, Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kyai Semar Badranaya mapan wonten ing negari Ngastina mriki mindah bombong ing manah
menawi Kyai Semar purun tumut kula. Mila Kanjeng Eyang Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh, srana menapa ingkang kedah kula lakoni. Supados Kyai Semar purun kaboyong mapan wonten negari Ngastina mriki Kanjeng Eyang. Permara reh mangosomya ngambreng Kati karonaning kaswahasih ring marga Hemalatgung Risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus hamara maya hanto Putu yen perkara arep boyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone Kyai Semar apa gelem Gage ora arien atimu Duryudana Nadyan pun eyang sarujuk lan Duryudana kepingin ning Kakang Semar apa gelem jal saiki glejahen Kawit biyen mula sing dimong Kyai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo paugeran satriya sing tansah ing lair angudi karya ing batin nangesti Gusti satriya sing manut kelawan dharma kamangka dharmane satriya kuwi yen ora kleru ana cacah 5 siji ya kuwi rumeksa rahayuning bumi kelairan kuwi darmaning satriya angka 1 dene darmane satriya angka 2 ya kuwi ngayomi para pandhita kang mangun tapa brata dene angka 3 darmaning satriya kuwi tresna asih mring para kawula angka 4 setya tuhu netepi janji lan darmaning satriya kang pungkasan angka 5 tunduk ing bebener ade dasar adil kuwi kabeh darmane satriya kang sejati mongko nek diglejah siji mbaka siji bab rumeksa rahayuning bumi kelairan satriya Ngastina sing jeneng Kurawa kuwi ora tau gelem ngreksa marang negarane malah kepara nek negarane ketekan mungsuh para Kurawa malah golek sambatan angka 2 darmaning satriya kudu ngayomi pandhita sing do ayomi kuwi pendhita sing model piye Duryudana sajeke Begawan Bisma ana negara Ngastina kene aku durung tau weruh kowe ngayomi pendhita sing bener becik tumindake sing mbok ayomi mesti pendhita sing malian nek teko mesti jame yo yah mene iki sing mbok ayomi iki pendhita malian tekane mesti adate ya jam yah mene-mene iki.
aku durung tau weruh kowe ngayomi pendhita sing bener lan becik tumindake. Sing mbok ayomi pendhita sing merenges munggah setinggil galeah. Sapa wae pendhitane? Dewa Kumara, Dewaningrat, Gura Dauna, Resi Lumana, wis sapa neh? Aku iki niteni. Angger kok ana pendhita gruyuk-gruyuk munggah setinggil Ngastina sing pengen bantu Paduka Putu Prabu ki ping pira nganti aku judeg. Timbang rembukan karo pendhita sing ora genah, aku luwung bali nyang Talkanda. Ping pira lakon kaya ngono kuwi ping pira hitungan? Wahyu katentreman nganti pirang jilid. Leres niku. Wahyu katentreman niku berjilid-jilid. Nganti sampake ping 17. Lah iya. Lah iya. Sing mbok ayom iki pendhita sing gruyuk-gruyuk. Wiwit sore markir gerobak wis dipapak wonge towek. Wah, nek sumbar. Iki lho apik barangku. Bareng tibaning data bruk. Ora merantasi gawe. Kawula nyuwun sewu panemban. Sengkuni piye? Menawi saking pemanggih kula Semar niku nek dikepenake uripe mesti purun. Urung mesti Sengkuni, urung mesti. Kowe ora weruh Semar kuwi sapa? Kowe ora weruh Semar ki apa lan Semar kuwi sapa? Semar kuwi ditembangke sanggon-nggon kanggo patuladan. Gambare Semar kanggo tulodo ning ngendi-ngendi. Disawang kepenak ambak arepa wujute ora bejaji. Ning gandeng ana sorot pepadang kang tuwuh saka kuncunge Semar. Mula sak enggon-enggon kae tetep dadi pamong. Digugu guneme karo wong akeh. Semar kuwi manggon ning ndi ae marake tentrem. Wis rungokno Sengkuni luwih dhisik Kakang Durna. Semar kae iki wong gombal. Wong nyerantil, wong kekurangan, wong keserakat, wong ora duwe, wong kakean utang. Semar kae yen diboyong ana kutha Goro Ngastina banjur dimulyake, keceh bondo rina wengi lan diseneng-senengke atine, dicukupi kabeh kebutuhane. Tak kira mesti Semar mesti gelem diboyong mrene. Kowe nek ngukur Semar aja nggur saka penyawangmu, Semar kae jiwa minulya, dewa kang asalira titah kang umur dewa. Upama Semar iki kepengin dadi dewa, ora mudhun ana Madyapada, ana kayangan kono, mesti kabeh dewa padha mundi-mundi karo Semar. Kabeh dewa nyembah-nyembah marang Semar Badranaya. Apa tak sababe kaya mangkono? Semar kok mung trima dadi batur, Semar kok mung trima dadi pamong. Krana niyate Semar gandrung marang katentreman, gandrung marang karahayon. Mula akeh wong sing padha majang kang sarta gambar tulisane Semar. Kang mengku teges Semar sengsem barang kang samar. Uga akeh wong-wong sing padha majang gambare Semar. Akeh ning dalan-dalan. Tuku emas Semar. Mesti do kabeh do akeh sing majang gambare Semar. Mergo akeh wong gandrung karo sang jiwa minulya. Semar sengsem barang kang samar. Tuku emas Semar. Apa ana tuku emas Sengkuni? Ora ana. Yukur gabrus sore tok. Kakean cangkem wis sore. Umuk kabeh-kabeh dumuhi ngalor kidul. Kilo. Tibaning ndata pruk. Nek Semar angel nyuwun sewu. Anake Semar didhisikke luwih dhisik. Anake Semar sing ndi?
Ayo Gareng apa Petruk apa Bagong. Kae nek dimingi-mingi bondo mesti gelem. Nek anake wis gelem rene mesti bapake katut melu mrene, Gareng kae mesti ya gelem. Gareng kuwi sapa? Lho Gareng kuwi ya anake sing barep. Oh ya bola bali. Kowe urung tau maca surasane tulis ana buku Pustaka Darya lan kowe durung ngerti karo sapa sing dicekel karo Semar. Semar kuwi nalika tumurun ana Madyapada disangone cupu Manik Astagina karo mbahne sing sawape ana 8 perangan. 1 Semar ora iso kluwen, 2 Semar ora iso ngantuk, 3 Semar ora bisa ketaman asmara, 4 Semar ora bisa susah, 5 Semar ora iso kesel. Kang angka 6 Semar ora bisa lara, angka 7 Semar ora kepanasen. Angka 8 Semar ora bisa kademen. Hah? Lah, 8 bab iki mau ndadekake Semar kang tetek anggone tetep ngemong marang satriya, satriya kang sejati, satriya kang luhur sing dadi budi kelawan pakertine. Nek ngono kuwi mung jimat. Jimat-jimat kaya ngono iki saiki wis ora ana dayane apa-apa. Upama ana dayane ngono kuwi wis winggur biyen. Saiki aja mbok jagake banget-banget dayane, ngono. Aja mbok jagake banget-banget. Semar ki ambak sekti, ambak duwe keluwihan, tinggalane mbae. Jarimu ora bisa nandhang asmara, ora bisa kesel, ora bisa ngantuk lan sak liya panunggalane kuwi mung jimate mbae. Kuwi upama ampuh kuwi ya nggur biyen. Ning jaman saiki wis ora ana guna paedahe. Wis pirang-pirang wong medhayoh nggonku wis pirang-pirang nawani pring pethuk wis pirang-pirang. Nawani kol buntet, brengos macan putih, tangkur boyo. Apa meneh sing nyaron kuwi arep golek ning Gunung Kawi. Percaya karo bab-bab sing ngono kuwi sing nguni. Ngene, saiki sing wigati ngene. Saiki sing wigati ngene. Piye carane supaya Semar gelem melu karo negara Ngastina? Ning yen saka pathokane Sengkuni, watone Semar sak anak-anake kabeh diwenehi omah sing becik, magrong-magrong disandangi sing wutuh. Semar mulyake, Semar diwenehi mangan sing sarwa enak, duit sing sarwa kecukupan, menyang ngendi parane. Wong urip sing digoleki apa mesti wae Semar gelem diboyong mapan ana negara Ngastina kene Wakni Gondel. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadahange panyayah tunggel ibu Suwiteng Sri Kurupati Haning nagari Ngastina kinarya gol agul mangya taracating mrada kawuryan wasunjaruri
Rorah pangrehing negara karana tanpa malu hasil silamuti manganjur lagu ning angin kukur hagraning rega Guru-gur nita kagiri-giri Amit pasang Kalimantabik sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang tuwang Yayi Prabu Kakang nganggo Karna Basusena kados pundi inggih paripaksa radi majeng anggen kula pinarak awit selak boten kiyat anggen kula angampah kepingin atur dharma bekti konjuk Yayi Prabu ing Astina liripun kados pundi Koko Prabu Yayi menawi namung babakan boyong Kyai Semar Badranaya benjang dadak ngentosi menapa rakantos samangke ingkang sagah bidal wonten Karang Kadempel utawi Klampis Ireng sedyaning manah dereng lega raos sing manah menawi dereng saged hamboyongi Kakang Semar tumuju wonten ing negari Ngastina mriki niku sing kula jaluk Semar mang boyong mriki nun inggih ngestaken dawuh amit madal pasilan mboten langkung namung pamuji kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Dipati Basukarna Pandita karya langsit
Pindha kumbang ajaping tawang susungang Redo mawur mangawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesti menyemang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sabit ikut ladalah Man Harya Werti Paman Harya Sengguni ingkang sampun medaling jawi kula satriya Banjar Junut pun dursasana nyadong dawuh paman kados pundi sing perembakan ingkang mapan wonten ing nagari Ngastina paman Harya Sengguni dalah paman Cengguni dos pundi paman Cengguni kados pundi pirembakapinipun wonten ing pacewakan kula pun dulma gati nyadong kabal kados pundi paman Cengguni kula satriya tirta tinalang pun karata marma nyadong dawuh kula pun Jayadrata nyadong dawuh paman iya kabeh sata Kurawa kabeh wae ndak jaluk aja padha saur manuk tumuli rungokno gatekno kang sarta nglakonana ing ripalungguhan iki Kurawa kabeh padha tak perintah ya kuwi ngombyongi lakune Kakangmu Ngawangga Karna Basusena kang bakal tumuju ana ing Karang Kadempel dateng Karang Kadempel badhe wonten perlu napa man? Perlune ora ana liya kejaba mung boyong Kyai Semar Badranaya. Merga kowe kabeh para Kurawa wis nyumurupi dhewe. Dina sakmengko negara Ngastina lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara. Negara Ngastina lagi ke Taman Paceklik kamangka nggih. Kamangka anak Angger Prabu Duryudana nampa pangsiting dewa Ngastina bakal bali pulih kahanane yen to ketunggon wong boga sampir si Semar Badranaya. Mula Dipati Karna minangka dadi wakil saka negara Ngastina bakal tumuju ana Karang Kadempel mboyong marang Kyai Semar kuwi mau dur. Weh ladalah. Kamangka ingkang ke Taman Pagebluk boten ngemungaken negari Ngastina kemawon.
Manca negari saklintinipun Praja Ngastina ugi kesrambah wujudipun pagebluk mangke gek-gek wangsite padha piye Dur negarane bakal tentrem yen bisa ketunggon Semar Badranaya temahan sing duwe kepinginan boyong Kyai Semar boten namung negari Ngastina kemawon Paman mula Kurawa tak kanthi ngombyongi Dipati Karna njagani yen lelakon kang kaya mangkono yen iki mengko ana liyan praja sing uga bakal mboyong kiyaine Semar. Tegese dadi pepalang anggone negara Ngastina bakale bali tentrem. Mula yen ana sing malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya Gandewa, pengen uga mboyong Semar Badranaya Kurawa enggal jumangkah Kurawa enggal kumrembyah. Makaten Paman Dursasana iya. Mula Kurawa kabeh ibarat wong dandan aja kok kendhone ning malah tumuli kenceng ana. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh Paman metu njaba. Kirapna para Madyabala pisan dandan kapindho mlumpuk katelu kabodholake non Hamid Madal Pasilan. Aja kaya bocah cilik sing dadi lakumu Swatama. Kumrekang bala lumares Budaling prawadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana mira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra Naro
iku saknyatane kunjang seret winangun mung termon naluri rine pangkuni rinanggo kirangan berasa kang biar sing angin sesidenan tanpa tapi jalan suwe-suwe menuju Brono bangkit ada tangi rokok sidra saya lapto sumanding kaliwe kunjang palugon laguning lekas lu kita linuting gitung kadung katereng hamong ngun manah rahayu hayu wana tan agolong gumolong manadukara nyuwun sewu Janur Gunung Kadingaren gajeke kula ora weruh prenjake padha ganter jagone padha tarung lah kok dadi sampeyan Ndara Gatotkaca sing rawuh wonten Karang Kadempel Gus napa wonten pandangan saking pepundhen Pandhawa napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak mugi kepareng kababarna upami sampeyan rawuh wonten Karang Kadempel dipun utus dening pepundhen Pandhawa ingkang abdi Semar nandhang kalepatan dosa menapa ingkang kula sandhang kula mboten badhe selak Semar mboten badhe selak ning nek rawuh sampeyan badhe maringi ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan kula menika punapa ingkang sampun kula tindakaken menawi kula kepareng nedha ngangklungaken jangga hanilingaken karna Ndara pancen kapara nyata ingkang sepisan praptaning Gatotkaca ana Karang Kadempel yekti dilik marang kawidadane Siwanayantaka lan para punakawan kabeh dene ndungkap angka 2 ana wigati kang bakal tak andharake marang Siwanayantaka. Wigatos ingkang pundi Ndara? Praptaku mapan hana Karang Kadempel sayekti diutus kelawan pepundhen para Pandhawa. Nanjihake marang Siwanayantaka.
awit wis udakara telung candra nganti ripalungguhan iki wit telung candra nganti palungguhan iki Siwana Yantaka ora seba mapan ana negara Ngamarta apa pancen Siwana Yantaka bakal mirang kampuh Jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta apa pancen ana pangandikaning para Pandhawa sing natoni marang rasane Siwana Yantaka yen to salah siji mawana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangarasane Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndak aturke marang pepundhen Pandhawa Wanayantaka Semarega den prayitna semurire eka hambali Ditiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi lae nyuwun sewu Den menawi sampeyan paring pangandikan salah sawijining sing sampeyan ngendikake nyuwun pangapunten sedaya kala wau mboten wonten sing gathuk karo watine Semar lah napa to sababe kula kok Semar jarang seba wonten negara Ngamarta awit Semar suwita dhateng Ngamarta niku dereng kawengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdine para Pandhawa Semar niku dijak ngalor ya ngalor lamun to ditunggoni Kyai Semar Badranaya mula kang saka kuwi aja wedi kangelan ayo tak boyong dina iki manjing Praja Ngastina gelem ya Mar gelem ora mung kowe ning sak rombonganmu tak boyong kabeh wis ta ayo melu Ngastina ae melu rombonganku ae aja melu kene ayo melu kono rombonganmu tak gawa sapa rombongan kuwi ya ayo Gareng Petruk lan Bagong kuwi to kabeh tak gawa melu kono ae kono ki lagi kentekan personil melu rombongan kono ae yen Gareng Petruk Bagong gelem tak gawa ning kono mesti bakal ngrasake kamulyan timbang kowe gur ning kene ae gaweanmu gur ngingu kethek ya kuwi anoman ora wurunga gaweanmu mung ngingu kethek kempas-kempis mburimu kuwi mbok tuntuni turut dalan perapatan mbok cekeli payung mbok kon mubeng numpak sepeda ora wurunga golek sandang panganmu kanthi cara nyiksa kewan kaya ngono kuwi wong cetha kethek kuwi raine elek kok mbok kon ngaca barang wis elek ya mbak ngaca 10 tahun mbak ngaca 10 tahun ya tetep elek cangkeme Kurawa, maju Kurawa.
dumawur mangawawur-wurahan pangarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula merpandriting krangga hesti miwang dwaja kang kegidir rakata ingkang dwaja dwaja lelayu sebit wet alah tublas ana wanara kusika seta tegara kethek sing putih wani ngantem paman Rikyarwati Harya Sengkuni kethek bosen urip ngaku sapa kang dadi aranmu mumpung durung dadi kuwandha tambuh marang aku Raden Anoman kang dadi jenengku Anoman ya Senggono bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbayan nyerang kaya Jatiangaran sapa sing dadi cundhuking laku Pangeran Anom negara Ngastina Raden Arya Kartomarma pancen bener Anoman nyimpang ngiwah utawa nengen arak boyong Kiai Semar kuwi nunggal karep apa sing dadi karepan ning Anoman Anoman ya bakal duwe sedya ya kuwi mboyong Kiai Semar Badranaya supaya kaboyong mapan ana ing negara Pancawati kowe aja nunggal karep karo aku becik semingkira mumpung turung tati kotongan saiki ora gelem apa dene besok babar apa wani karo aku entek wedine karo wanine bagus Kodemu cilik dhuwur mundhek kopat kapitul buntute ulut tapangir jero manuk prancangan tengkang kandring kulitmu jemenggleng sudukanmu yen pancen wis setra sekti tanpa aji teguh tanpa mekul wateken aji copa mantramu tumpang sutebyat tatamang satikamu cotak kontus sarman